Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panas maning jajaran sultane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecak pirang dina? Kowe ngecak apa? Ora bakal dadi kaloncat. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Aja ninggal tata krama Dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Garing Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Nala Garing tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundhingga jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Nala Garing tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripih. Darana kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Garing tak tampa. Nala Garing tak tampa. Pangestuku Tampanana Nala Garing. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datu Laya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya Nala Garing ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Janaka, Ndara Kula Sedewa bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Iya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak prabaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Yo Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka, Ndara Kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Yo Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya Reng. Wah, bapak iki nek wis metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya Gong. Ra. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangku ngisra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Nek Semar ki mandi omongane kowe ora kowe sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel njungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu. Njungkel tenan bocahe. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sadirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya nduk. Ndara Werkudara kok gek turu ora. Kok merem mripate.
Aku ora merem, Caidan. Syukur kowe krungu wonge ora. Ha ketahe kaya kedap-kedip ngono nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk. Ndara Kulasedewa ya kendelan. Wah, jan. Ayo, iki bapak ndek niat apa to, Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran, perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya ming nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek ming Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Apa ya nganggo kompak, jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun nglawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ing bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kamu. Durna menawi boten saged boyong Semar wonten negaring Astina. Ateges bahwa Durna menika boten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negaring Astina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Astina. Mula tinimbang aku bali ana negara Astina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal naruta paripeksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu karang kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus regane atiku. Terus, nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena nesu ora, Gong? Oh. Edian Gong. Gong, ngapain? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwaning kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Astina. Terus bapak emoh. Dasare ngopo sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye?
Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu yang waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marahi nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karangkadempel tak katutke. Maksudnya karo kawula Karangkadempel dibuyong kabeh? Ora. Kawula sak Karangkadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Nah iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik. Nek perlu Karangkadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Kok nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun prisa. Ha, kowe takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Ha, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karangkadempel niku padha karo sampean milani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getih kowak. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapaku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora kaya ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karangkadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karangkadempel. Semar kuwi kamituane Karangkadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kamituane Karangkadempel. Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu. Rumangsane.
iki tengike ra jamak-jamak keleke sabune garing barang ora dibilasi ana banyune entek lagi sabunane mulai yang minter tak anduki piye to le wis meneng apa lho nek ngono kowe dadi palanging Begawan Durna mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar kowe iki mau apa ya jenenge yo ora to ya kowe ngono apa maksude dudu Semar sing ngadepi dudu Semar sing ngadepi ning Bagong diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan wah edian gleleng tenan cah iki ya kuwi Durna iki biasane sok nggawa Kurawa Durna ora temandang sing maju Kurawa kowe nggawa Kurawa heeh 100 mbok dilongi wong Kurawa 100 kok ngelongi wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora aku ora bakal mundur sejangka nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan